asya ing papat pira-pira perkara. Ben selamat saka siksa kubur ana papat perkara sing kudu wajib dilakoni. Waya jtani bulan ngedoi sapa man arba'ata asya ing papat pira-pira perkara. Ngedoi papat perkara ditambane siksa kubur ya. Nglakoni papat ngedoi patang perkara. Napa wae niku amal arba'atu anapun utawi papat alati yulazimu kang wajib netepi ing arba'ah wa muhafadzatus sholati monggo iku ngreksa salat. Papat sing iso nyelametno saka siksa kubur pertama ngreksa salate dijaga ampun ngantos blong, ampun ngantos ali ora dilakon. Wa shadaqatu lan sedekah. Kedua sedekah. Tak sedekah wajib iku zakat. Terus jenis sedekah wajib. Zakat ana loro, zakat mal, bondo, zakat badan. Nah, zakat badan itu kaya wingi ya. Zakat fitrah niku setahun pisan nganggo bahan pokok makanan sak sok atau 2 kilo ditokno setahun pisan. Sedekah mal macam-macam, sedekah mal patah ya. Perdagangan, panen, terus peternakan, itu ana ketentuan-ketentuannya. Nah, duwe wedhus, terus wis ana 40, itu setahun wajib zakati wedhus siji, terus ya. Sapi, perdagangan nggih ngoten nggih, ana sak nisab setahun ditokno zakate. Wonten niku sedekah wajib zakat. Sing loro sedekah sunah nggih bebas nggih. Pembangunan masjid sedekah. Ya macam-macam lah sedekah nggih. Aweh mangan, anak yatim, yo terus ngoten iki konsumsi, ngaji, ngono nggih sedekah nggih. Sedekah sunah. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an nomor 3 sing kanggo bebas nyelametno saking siksa kubur maca Al-Qur'an termasuk Yasinan. Wa kasratut tasbihi nomor 4 kasratut tasbihi ngakehake maca tasbih. Subhanallah subhanallah nggih tasbih. Iku saakeh-akehe iso nyelametno saka siksa kubur. Wa inna hadhil asya monggo sak temene ikilah pira-pira perkara papat iki mau tudiku iku iso madangi apa hadhil asya al-qabr ing kuburan. Perkara papat iki njaga salat, sedekah, maca Quran, ngakehno maca tasbih iso madangno kuburan. Wa tuwasiuhu lan jembarake kuburan. Iso ndadekno kuburane jembar.